bukan jarang terong loh Yos. Yes. Amin. Thank you.
Ya sih kan. Rene. Lewe nang ngono wae jendir sawah. Aja jarak iki cah cilik. Ku wale mikmikmu. Wale. Iki wae ora wale. Nah, ketoke dik piye? Awake dhewe tanggapan ning Suren ketoke fane mrekono tok. Lah kok diparani guyu. Diparani. Diparani. Diparani ternyata dik iki mau tanggapane ganongane Yusika karo Kentrus dikene tegalan angine godi huas tapi ora apa-apa dik tapi luar biasa penontone Suren masa ora umum mayoritas ibu-ibu PKK karo tukang yasinan. Oh, yasinan. Wong kene iki dik yeah. Tak dudoki. Wong Suren sing ora tau rugi, ora tau men tak dudoki. Nggih. Wong Suren sing ora tau men lek ndelok reok tak dudoki. Nggih. Bakul es. Wiki delok dik. Delokan bakul es kuwi dik. Rame ora tetep bakul es. Bakul es. Penontone titik ora tetep entuk duit 5000. Iya. Ngono ya ora gelem gawe gratisan danongan lho. Oh, aku les modelmu kaya sawo mateng no. Nggih. Yo sik ae. Iki acarane santai mawon nggih. Santai mawon. Adewe dinikmati. Iki mau dalam acara hiburan tasakuran mebel, Dik. Mebel sing nanggap masa Allah, Dik. Kowe ora ngerti, Dik. Ora ngerti. Sing jenenge Mbak Fitria, kowe masa Allah, Dik. Piye ukurane, Dik? Apa dine Mbak Fitria? Kaya kasur sepimbret 160 cm. Yuk, wah, ini kado. Wadih deh, nengkono sepimbret no, ukurannya 100 cm. Kaya sing nanggap. Kaya sing nanggap. Omae magrong-magrong. Magrong-magrong. Sing ora penak nguyuh deh aku. Iya. Aku nguyuh neng apa, kamar mandi mewah deh. Ya apa? Bisa aku nguyuh ciduknya ceklek. Mbak Fitri lagi, ya Allah. Jenengan iku kaya ngono mbok cidhuke diganti, Dik. Dik. Jan lama itu, Dik. Didongakne, Dik. Mangan duren ning sanding sumur wong Suren. Wong Suren tak dongakne rezekine makmur. Mangan duren dicampur jamur. Wong Suren tak dongakne panjang umur. Ya. Mangan duren ombene teh, Dik. Wong Suren tak dongakne meteng kabeh. Ngono nek wis piro piye. Awak dhewe iki lek parikane lek anyar engko dhewe tambahi mesti anyar nek. Ya Dik. Ya semoga-mugi ning kene wong ndelok terhibur. Tahun ngarep apa bulan ngarep nanggap neh ya. Kuwi Dik. Sopo? Iki Dik. Endi? Apa lek ngarani pecintane wong Suren sing ora tau absen iki Dik? Endi? Wong kuwi jebak kuwi karo lambine ijo. Kuwi Mesinem. Mesinem nggih iki. Luar biasa. Iki Mesinem. Nah, iki Mesinem iki. Endi? Endi? Nggih. Lah niki anu apa? Mbah Sobiah monggo niki. Sobiah. Nggih. Yo Sobiah wae. Yo yo. Wah, tukang kadang bobong. Wah. Tukang jaran terong yo, Yos. Yes. Amin. Kanongan Randang Rabi ora dadi Joko tuwek. Ya aku, Mbah. Kowe iki aja koyo ngono, Mbah. Kowe iki ra ngerti, Bos.
Mbah Mesiem kuwi. Ya. Taun 1983. Nyapa kuwi? Kembang Desa Suran. Iki iya. Lah saiki saiki koyo pletet kabeh lho. Yo kita ramekan masih bersama sendiri yuk. Si Potro Joyo. Oke. Kemudian Oh,
terima kasih pertunjukan Ryokan di Desa Suren Mas Agus Dietreki Druwo. Apakah Anda melihat sesosok Druwo? Yes, ya ini namanya Druwo rasa belu. Ya po. Udu apa mang? Druwo. Itu Druwo. Apa? Kakangane Druwo. Berarti apa? Druwi. Grandong. Ora wong ayune kok ngene kok tolone Druwo. Ngene ngono deh. Lah kowe lek diedreki. Kowe diedreki rono gek kowe pas lungguh. Masa Allah ge. Kaya wit rembesi liwat. Mending kon jajar ora mlaku ora bersa mlaku ben. Mlaku. Lah ya ta enak ya. Mari kita lihat ibu-ibu PKK. Mari kita saksikan sapi Brahman muncul. Barang anyar, iki barang lamas melakune. Alhamdulillah Yosi. Lah kok penak kowe malan. Ya sate, bukti ne. Jatilan stroke. Nah, ngono lho. Nah, makne. Ayo. Bali rono neh. Bali rono. Nah. Wah, sawal kaya ngono. Lung dilemati. Mbok aja ngawur. Sing ngawur. Aku niki nemati tok bojoku, malah kok anu apa sih bojomu? Iki bojomu. Bukan itu. Nah, yang mana? Ayah Ijan. Ya Allah. Ya Allah, jangan ngawur kamu. Itu bojoku. Cium. Ya Allah, bojomu ayah Marjan. Lah nyapa ke dalam bojoku ini. Kayak pengen hapus-hapusan nih Bel, ayo dong. Urap Diambung, Disosor Jan. Pecan matamu. Tuki Jan. Ya mau jan ngono mek ayah. Matur suwun ayah. Ngono ku goblok kok. Terima kasih Bunda dan matur suwun Papa Gedang. Kae ta bundamu mruweng. Iya itu Bunda Mariatun. Ya kalau itu Bunda Mariatun, kalau kamu Bunda Jemitun. Mas nek ana mah bancine loro lho Mas. Iya. Foto. Iki banci rumah samu. Beh, aku lek iki. Beh, lek aku lek ayu banci lho. Aku yo ngarep dhewe numpaki. Ora ana ngono. Milong kok kaya dhewe. Saiki sementing aku jungkir balik, aku yo njaluk edrek. Moh. Kuwi kali dhewe godi mangane akeh kok. Wis ngopo lho langsung soto tek loro lho. Wes. Apa lho? Iki soto, iki ora nek soto suket gelem. Rambanan suket gelem. Padang lah ora ngono rondap di gelem. Hah, aku yo njaluk etrek kok. Hah, ayo. Mas, tabungane Mas, yo. Tong tak dong tenang. Sik, yo, Bun. Sik. Amiku beda. Engko nak mung metu. Budal iki. Engko nak mung metu-metu nak kok. Ya Allah, iki kendhes budal. Ya Allah, nyemoni iki.
jangkrik. Wah. Lah lah. Tukang sone nyemoni. Nah. Masa gue nak. Nah. Mbak Fitria. Merke. Mbak Fitria. Merke konflet. Nah. Mbak Fitria. Mbak Fitria. Ya ya Allah. Mikir-mikir. Ya iki mikir bila. Mikir bila iki ya. Mikir bila iki ya. Luar biasa. Ora India. Apa jaluk ngopo? India, Mas. Ya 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 mak trek. Yo. Oh, iki pateng ta iki? Pateng ta iki? Pateng yo. Yo. Romantis kayak gini sih lo. Romantis. Sana senam biar roda pemimpin rumah tangga dan pemimpin rumah tangga. Lah masa bojomu kok kaya ning ketek. Lho ya ngene. Lho ya. Heh.
Kau nak mau apa yang sama nukui? Jajah! Iki beda dek, lele iki kan murni, tapi masa enek kresek merek diesel. Bisa tak dek? Mana? Wow! Alah, nenggonmu paling iyo, merek itu ngapret. Mas, nenggon aku ki asli. Masa? Tenang, jajah di. Tenang deh, asli. Sumpah. Aku belum dengar ya. Alah ya sih. Alah. Saya mau nungguin lo, Ben. Ya ya ya, Ben. Renak ya, Ben. Ya lah, ya Allah jangan dirokan dia, Dek. Jangan dirokan dia. Apa? Alah, dulu atau, Dek. Ya Allah, Dek. Ya Allah. Teranyo. Ketedit. Penak itu, penak-penak ini apa? Alah, pangan karak ya warak ini. Ya Allah dia masa pacarnya di pangkat karat kita itu ya kalau piknik ke kebun binatang kita biasanya melihat ketek lanang wedok. Kamu tahu? Kamu mau tahu keteknya mana? Itu keteknya. Oh ya. Ya Allah dek, itu loh dek. Kita biasanya dek, kita itu kalau tanggapan di alun-alun Ponorogo kita mampir di tempat geprek. Biasanya kita kalau makan stik geprek ya. Andewe, tanggapan yang tolong aku ya dek ya. Alah, enak bakul kacang ya kuwi. Ya Allah dek. Iya tuh dek, dia tidak pasangan romantis. Kila pita bila tanggapan ke Jogja kita itu naiknya ya Allah Pajiru. Pajiru ya kok bangga ya dek ya. Andewe lo, tanggapan yang ada. Maku. Romantis. Ya biar deh. Gila, aku tanggapan capek. Aku duduk begini, kamu alus pipiku begini. Ternyata kamu kan romantis. Jangan seperti dia. Kalau aku capek, kamu cakek, aku duduk ya. Aku paku lho, ya tak wale menak. Gunami sopora. Ecek gunamu. Dek, aku gak mau kamu pangku. Aku mau kamu urepi. Makanya gitu. Gak boleh, jangan kayak begini. Gak boleh, kayak gitu gak boleh. Ya Allah, boleh. Kamu jangan kayak begitu, kamu kayak Yo, kita aja. Ini lo sih romantis. Kita buktikan, kita buktikan. Kau yang kini. Kita buktikan. Yo, masuk. Tuh, nah, tuh.
sarungnya keri sarungnya. Metune cemple kok metang kok kok cemple to Mas opo bedhat to bedhat ora gedhi yo ora nang gase basmu Mas kowe ngerti gak iki ki nyapa teko saiki se Joko lha nyapa ngenteni rondoku gitu lha yo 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 ora ne ngono de ora ne ngono tato nyondangmu yo sik ora ne ngono yo sik ya sih kak ngene lho dek yeah. Aku mergone setia sih ngene-ngene nyapo nyapo lah aku lek ndang rabi mesti ora wani ngene iki eh makane aku pilih asline iki yo gak usah rondo nomor loro gak popo lho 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 bojo loro ora popo sing aku mending lho bojo rondo gak aku nah yo lah yo lho emosin ya iya aku namu apa aku tadi pedat tadi iya iya pacas berapa ini apa ya iya bombo iya wey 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 iya si toe sapi Brahman si toe sapi limosin ayo gino ya sampean ki siji aku ae aku tetep siji dek aku golek loro kegeden ecek kowe siji lho siji wong setia setia aku bali Allah waduh bel bel woi berbono eh sing ngrap
sopo? Sing nanggap sopo? Sopo? Sing nanggap sopo? Sing nanggap sopo? Sing nanggap sopo? Sopo? Le sopo? Mbak Sepribet, Mbak Sepribet gue lho. Mbak sopo sing nanggap? Iya, Fitria. Mbak Fitria. Engkang pundi wonge? Ora roh. Kuwi lho. Sing ndi? Kuwi lho. Nyuwun sewu Mbak Fitria. Nang ndi ndi? Kuwi lho, cok, kuwi lho. Nyuwun sewu Mbak Fitria. Niki wau nanggap banongan lek laris manis kondang wangon-wangonang. Kondang opo? Rene agar gojekan tak mulai yang jaluk bayaran. Kuwi marahi. Muni yo. Masana we. Rene gor gojekan gor goyan kowe kaya ngono kuwi rumah tangga. Ya yo. Ngono kae lho njaluk bayaran. Lho tanganmu gila nih nduk uwi teng lho. Lagu-lagu tenan. Ora. Hei. Padarono, iki tenanan. Aku ki ora masalah kowe bengok. Lah kowe lah hei ngene terus natap lho. Hei. Iki tenanan. Ngapa? Rene ditanggap kon ganong, kok ora ganong kok gor goyanan kaya ngono bayaran. Dak utang. Apa lho, si tak bayar Mbak Fitria. Pak, Mbak Fitria mau bayar aku. Aku utang kalung mulai lho. Wis jangke ganong aku pengen edrekan. Sawi aku ora edrekan. Iya, cepet. Ayo cepet. Ayo cepet. Pengen ganong, pengen ganong. Monggo, pancine hari mau, nggih, monggo. Pun to, Mas.